enjang para pamirsa, pinanggihan malih kaliyan kawula. Ridwan Arsyad Haris wonten Ambyar TV. Wonten enjang menika, kula badhe ngaturaken pawarta babagan kuliner ing Blora. Inggih menika soto Pak Galuh. Kuliner menika kinten-kinten kados menapa nggih? Rencang kula sampun wonten ing lokasi kuliner menika sumangga Chandra. Nggih Ridwan, matur suwun wekdalipun. Sak menika kula wonten ing lokasi kuliner menika. Warung soto Pak Galuh. Menika kula sampun kalian ingkang gadah warungipun. Sugeng siang, kula nyuwun wekdalipun sakedap pareng nggih. Jenengan asmanipun sinten nggih? Saya namanya Ibu Emi. Bu Emi niki ingkang gadah warung iki. Dalipun jenengan niku asli pundi? Atus pundi cari langsung buka usaha soto Pak Galuh menika nggih. Iya. Ya kita memang awalnya udah pengen buka warung. Soto. Nah, warung soto ini buka tahun 1996. Waktu itu kan belum ada soto kletuk ya mas di sini ya. Blora belum ada. Belum ada. Waktu itu kita buka warung soto. Nah, almarhum bapak yang pertama kali mendirikan warung ini memberi nama soto kletuk. Saya beda dengan soto yang lain. Berarti Ceritanya dinamakan soto kletuk supaya beda dengan warung soto yang lain. oh, berarti soto kletuk niku khas saking mriki nggih. Iya. Teng soto warung Pak Galuh niki wonten napa kuliner napa mawon nggih? Menunya, Nggih. ya menunya ini banyak mas. Ada soto, ada nasi rawon, nasi jambel, nasi kotor, ada macam. Oke. Ciri khase warung soto Pak Galuh niku napa? Terus makanan menu sing paling di apa sih? Gandrungi ngoten niku minati. Ya sini memang karena namanya aja warung soto ya paling banyak pasti ya soto paling banyak diminati soto khasnya ya itu tadi khas soto kletuk. Teng napa warung soto Pak Galuh niki sinten mawon nggih kaya atau pejabat ngoten ingkang tindak dhateng mriki. Pejabat ada Pak Ganjar, Pak Ganjar Gubernur nggih. terus Bapak Bupati Bojonegoro, terus artis, kalau artis ada Pak Bundan, ada Gigi, ada Bang Pentin, terus artis dari Surabaya ya ada Mas Ben dari Surabaya. Terus apa lagi ya? Yang Pak Ben paling terkenal itu Oh, nggih. Jadi niki kathah nggih artis dari kita ini. Dosipun dinten biasa kalian dinten riyaya wonten sintenipun. nonton mas dan bedanya hari libur, hari Minggu, hari libur, hari Lebaran itu lebih ramai dari hari-hari biasanya. Jadi biasanya kalau hari libur, hari tanggal merah kan mungkin kalau warung lain kan malah libur. Kalau di sini malah lebih ramai soalnya kan banyak kendaraan. Jadi lebih ramai hari-hari libur, hari Lebaran dibanding hari-hari biasa. Ini matur suwun Bu Ami kangge infonipun. Kula badhe pamit nggih. Nggih sami-sami. Sak menika kula badhe tanglet kalian konsumenipun. Assalamualaikum Mas. Mbak.
Kulo berarti kangen kalian di Mas pun jenengan sinten nggih? Oh, akan Mas. Dalemipun jenengan pundi? Wah, itu Bang Mas. Iki kalian bareng napa boten? Kertas kuliner soto niki saking pundi nggih? Jenengan? Niki jenengan pesene napa nggih? Ini soto. Sing kas bluro niku nggih. Niki. Ya, saosipun rasane pripun? Di kangge napa konsumen nggih. Rekomendasi apa nggih? Iya, suwun nggih Mas. Kula anglete ngekam niku mawon. Cekap semanten acara kuliner menika wonten soto Pak Galo. Ayo padha mangan soto kletuk teng warung soto Pak Galo. Warung soto Pak Galo wonten teng Jalan Gunung Sindoron nomor 1C Kabupaten Blora. Regane murah, rasane enak. Mak. Kula aturaken malih kalian Ridwan ing studio. Semonggo Ridwan. Matur suwun Chandra. Menika kahanan wonten soto Pak Galo. Soto menika dados pilihan kagem para kaluwarga ingkang badhe kulineran. Monggo pamirsa sesarengan dhahar wonten mriki. Regane murah, rasane enak, maknyus. Matur suwun sampun mirsani acara niki. Pinanggihan malih kalih kula minggu ngajeng. Wis rekam. Sugeng enjang para pamirsa, pinanggihan Dalane. Ya elah. Menika dados pilihan kagem para Pak. Mama ini kes kerekam, masa? Untuk kalian. Rasane kuwi gurih, regane kuwi maknyus.